nek gencau gledak siap-siap. Jenggele. Iki nganggo improvisasi lho iki. Jenggele. Iting tenau. Jenggele ngiping maning. Oning duwur kendang jau gledak. Mbak Fitri aku isone minggon kendang kuwi tok. Lia-liane aku urung sinau. Liane urung disinau nih. Paling ya ngono iki Mbak Fitri. Aku le iso nggon jenggelek Mbak iso. Ngarepe. Mari kuwi aku wis bingung. Ya maklum MC tukulan ngono sapa iki mancak bingungan. MC termahal ya mas. Tukulan kok termahal. Ya tukulan sing urung tahu di lantik bupati sing ora duwe sertifikat MC. Sesa tak gaweke mas. Ya tak gaweke ora apa-apa. Tapi dasare playboy iki ya ora apa. Jenggele. Jenggele ngikut maning kantong kantong. Apa Mbak Fitri? Ya. Trone ngowe Johar. Ojo mentrone ngowe Johar. Mentrone papan sing jembar. Sangok le. Senengku nggon lagu iki satu hal. Apa Mas? Jadi ternyata Dulala itu seni tari yang jarang sekali dimengerti masyarakat secara umum. Yeah. Contoh kecil. E cau gledak mapan gon sing jembar ya jembar. Nek gon ngomong playere orjen ngono cemantel ngene. Aku sing ngerti nek mburine manuk pleci. Apa paling ngerti menclok ning MC. Oh. Keri keri. Arawani aku. Wingi tenan lho aku. Neng kono kowe jagongi loro. Wah. Masya Allah, alhamdulillah iman kuat. Iman kuat iman. Imin ki protes. Walah, wis demo ngalor kidul kita jedak-jedak ki. Aku lek arep menyat. Ada ya Allah ya Karim ya. Moga-moga ora padha tampa ya. Geng. Moga Mbak Fitri aku tak ngelawak bae aku. Jenggele, jenggele, joget manu, arung-arung kandrong manu eopo, manu-manu salah mentrone ngewet lara, ojo mentrone ngewet lara, mentrone omong ngewet punda, sangok leda. Suatu permainan, permainan unik sekali. Orang naik kuda, tapi kuda bohong. Namanya kuda lumping. Awas jangan dekat-dekat melihat permainan ini. Bisa berbahaya, aduhai ngeri sekali. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping. Kesurupan. Itu kuda lumping, kuda lumping. Loncat, loncat. Awas jangan dekat-dekat melihat permainan ini. Thank you.
Iki jane aku arek maju gluk lho. Arek jugluk aku. Tak pikir-pikirku aku lali bali ne. Ora aku lali bali sapa sing arek gendong aku? Sherlock. Wah cerdas. Iki paling cerdas iki. Ya cerdas. Sherlock mesti tidak salah alamat bener ndak? Nggih. Mbah nyun ngapunten iki, Pak. Kula tak usah mendem. Mergane kula niku anu. Kula pun mendem gadung, Mang. Ora mendem. Mendem wedokan aku sih. Mbok e. Aku jaluk dikawinke. Aduh, Mas Ed. Mbak Fitri monggo. Karo sapa? Sing penting ana bocah. Yuk, Mas Nana. Mbak Fitri katuran binara onar iki. Wateng kuluwe ana geban coba tupokno simbo simbo aku wis gede ana prawan coba takokno iku lho aneh gede apane dole dole katane apa dicampuri lopo parutan dole dole itu lho sih rapi ne gampang paling penting duwe kawinan waduh simbok penting kawinan iki wis mendem wedoa aduh simbok ora bisa turu ning apa awan bengi pengen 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 dadamu ora gampang wong bebojoan kudu bisa mengkono aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan ya dole tunggane mboke moga wae besok kalaksanan
simbok simbok aku wis gede ono perawan coba takok no mantep dole Iki mau sengaja saya suguhkan tembang ini karena apa? Saya tahu Sela dan Bahtia, kok Bahtia ya? Aneh mana? Nih, ini suka yang tegluk-tegluk lagi nya, tegluk-tegluk ya, ya. Kau malah gucing ya Bang Mira deh. Seneng ya deh, Sela ya, seneng. Harus seneng dong. Punya adik baru ya lahir Minggu 23 Januari 2022. Ini harus seneng. Bahtia. Aduh ya seneng, ya kan gitu. Punya ponakan baru, kita doakan bareng-bareng. Mudah-mudahan diberikan kesehatan, umur yang panjang, umur yang manfaat, jadi anak yang solihah, gitu. Tetap cantik, ya kan? Cantik luar dalam, cantik hati, cantik perilaku, dan cantik semuanya. Berguna untuk agama, bangsa, dan negara. Amin. Ya Rabbal Alamin, namun juga harus berbakti kepada kedua orang tua. Nggih, yo Pinara. Matur thank you Cahayu. Jan ngerti aku ana Cahayu kok ngene aku ora gelem tuwa iki enom wae. Jelas tak dadekke pacar. Ning aku wis tuwa wis ora luwes nggih. Monggo. Badhe kondur, napa badhe jengkelek? Ora yo. Nggih, ben. Tak bareng. Bang,
ganteng dek kembang kuningan. Lalengaran bayar leiden semono. Ganteng mencok neng witeng wari. Neng witeng sawo para pentai emas ya kemana sana penting penting bang cembako tanda mata uga tanda tresno. Alhamdulillah, jih sampun kuntur sibah menika jih.